Ya pernah, awake dhewe berangkat ke luar negeri ini kan niatnya pengen bayar hutang, tapi kok malah nambah-nambah hutang. Ki maksudnya piye ngono lho. Ya misal ning omah ngoyak-ngoyak kon bayar utang ya dikene tempo. Tempo tempo bayaranku iki sakmene ngono lho, kudune ya wong omah kudune mengerti, aja terus ngoyak-ngoyak kondang nutupi. Sing sebagai suami, misal sebagai keluarga di rumah ya, keluarga di rumah lah bukan nggak suami, nggak saudara, itu jangan ngoyak-ngoyak kita. Soalnya kita di sini gajinya cuma segitu, gak iso nutupi langsung brek, gak iso ya, sithik-sithik. Aja mbok oyak-oyak, kon utang bank ning kene kon nutupi ndang Indonesia ndang aman, ora ngono. Kasihani kita, kasihani anu dulurmu, kasihani istrimu yang di sini gitu loh. Ya, yang di rumah itu loh, mengerti. Mesakne engko nek wis tersandung hutang ning kene iki lho, ning bank lho sampai 5 sampai 6 bank terus piye? Padahal gajine lho cuma 5.000, 5.000 Hongkong, nek Indonesia 10 jutaan luwih. Gak iso ki nutup ya. Kayak iku resikone nanti nek keluar, nek majikan ngerti. Iso diterminate, iso dipecat. Ya dipecat engko nek.